si kena. Oh, oke. Oh. Apa salah sambitan ki? Oh. Track lho. Nyatran nawo. Lupa sik bolo koyo ngono kae palasane. Wah. Iki piye iki? Ngatasi apa ora iki? Iki ngatek teko. Edan iki poan iki rasane. Cepet. Edan mau nangis cuy. Nangis. Oh. Oh, le tongkol lemangane tongkol. Edan ra gelem mandek bolo. Wah, iki piye iki? Oh. Ora gelem mandek iki. Wah. Entek pe kuping kok. Ye, bolo-bolo iki padha iso nggo balik iwak ora kaya-kaya ngono iki. Blas, kaya ngono. Heeh. Golek tulang tukang pikul jerene. Kaya ngene iki lho. Kaya ngene iki lho. Pikurung saru ana rono iki. Pikurung sing delik-delik daerah kene barang bolo lho. Iki lho kaya ngono, kaya ngono. Saru ana rono kalau-kalau kaya iwak saru ana rono lebih kaya. Bolo, selamat pagi. Berjumpa lagi dengan Abigail. Hari ini spot seperti biasa, Bolo. Gak ada yang bertanya, Bolo. Sepil umpan. Nah, umpanku seperti ini, Bolo. Ini matanya hilang. Ini malah cepat dimakan, Bolo. Ini untuk warna di pagi hari ini aku menggunakan warna putih, Bolo. Ini replika Ryuki atau palsu atau apa itu? Menimbak Ryuki, sebenarnya bukan Ryuki namanya ini, Bolo. Replika, Bolo. Gelombangnya di depan tuh, wes sangat kasar sekali hari ini, Bolo. Terus cuaca anginnya, wes tiba-tiba aku datang langsung ngewes ini. Semoga hari ini ya berhasil ya, Bolo. Oke, kita langsung cal. Yo, rezeki kari yo. Pak kari. Oke, kita langsung para. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, umpane. Panganan. Ora sak gedinane, sak kuate alatku, tapi yo aja cilik-cilik ngono lho. Sing penting munggah ngono. Sing penting munggah. Ini tapi kok ngewes sih. Yo gendang dan semangat. Yo gendang ini ngewes. Wah, ebes kayak ramai nih. Paran yang
ikon trek lho. Ngatur namu. Enak. Sabitan yang diparane iki. Sik tumpeng, namu ning sore. Gorene, Kang. Wes. Trek Mas. Nah, sabitan pedot lho sampean kono. Namun yang di mana nih? Wes ngisor ya, senak kurung tak ulur sih. Ini di bawah ini juga setrek bolo ini enggak. Ini punya aku juga setrek ini masih sayang mon karena di sini juga ada orang setrek. Nanti kalau sambitan bisa putus. Cilik wis tak ketokne nek aku nek no. Yo wis. Wis jane ku. Sabar. Timbone. Oke. Ireng dator cedek kene iki. Yes. Awah, iya nak. Terima kasih. Peng-peng Mas eh. Pelaris eh. Tadi triple strike, akhirnya yang naik 2 bolo ini. Biasanya ini jenis ikan ini tuh bergerombol atau pantan. Oke. Kita amankan, kita lempar lagi bolo. Kita amankan. Golek tali di sini. Ben gak lutut. Ben gak lutut di tali ini sih. Tadi triple strike bolo. Akhirnya yang naik cuma 2 karena yang satu muntel. Jenis ikan ini ya. Kita harus sabar bolo. Iki lho, Gus. Iwak iki. Wis turu kan nambengi lho, Gus. Heeh. Si kena, apa selesai sambitan ki, namu nganan. Halo kawan. Halo, setrek lagi. Cikin pangan gue nih gue. Gus, ini ki, wah gue dipangan ki, di sawang si. Triple setrek bola lagi. Kok triple strike nek piro iki? Wah. Ngendi? Nang sambutan merah. Wah, iki di 3 4 5 6. Wah. 6 bola. Iki 6 bola. Aku sok iki sing ora oleh. Iki abot men yo. Iki ngalih aja. Sik. Edan. Saya harus di sawang PE ini lho. Wah, kenapa ketoknya apa ini? Wah, pangan apa ini? Kok abot ini aku? Loh. Wah.
culeng anu iki. Heeh. Wah. Rasane kok enak aku iki. Rasane blenceng. Wah. Tapi mantep iki. Mantep iki tutongkol iki. Wah, jan bolo iki. Wes sabar sik iki. Wah, ning kono wis kakek kaya ngono bolo. Wah. Kulon kok geger. PMU, PMU. Wah. Iki ora-ora ini mekak bolo ini. Wah. Edan iki. Gedhi tenan iki bolo. Wah, sikat poan. Wah. Kata apa iki? Ora gelem mandek iki. Wah. Piye iki? Edan ora gelem mandek. Nangis. Banyune gawedi kok. Wah, ora gelem mandek bolo kaya ngono kae palasane. Wah. Iki piye iki? Ngatasi ora iki? Iki ngantek teko. Edan iki poane iki rasane. Cepet. Edan mau nangis cuy. Nangis. Oh. Oh, le tongkol le mangane tongkol. Edan ra gelem mandek bolo. Wah, iki piye iki? Oh. Ora gelem mandek iki. Wah. Entek pe kukingku. Aduh. Oh. Masalah gue. Tek bolo. P ini. Es. Serah gelem mandek. Tongkol ngarepan lu ya. Tongkol yang dimplok poan. Ya masalah lu. Aduh bolo. Sudah naik is. Wes gedan bolo iki mangyan. Wes. Oh, entek ape ning antekan. Jedes. Oh, jedes sing ning dhuwur kok. Minus ape ini iki? Gedan dan tadi sebenarnya makan ikan tongkol terus akhirnya enak dimakan ikan poan akhirnya itu langsung putus. Di sembarang EPE habis lho PE ini entah ini minunis katot. Lah bukan rezeki bolo, memang seperti ini bolo kalau mancing itu nggak terasa, malah dimakan malah babon nih poan ini. Edan iya bolo iya ngatasi beku habis sih, terpaksa ganti yang ini, joran yang ini. Saya ganti ini yang PE4 bolo ini. Duh, alati bolo ini, alati sebenarnya kurang memadai. PE nentak. Gedean ya lah. Tongkol diplopoan ya ora gelem mandek no. Heh. Pe loro. Ajar lek kri iki. Ayo, ajar. Setrek ajar iki. Wes ono pedot nang lek kuat. Ayo. Ajar. Ajar iki. Wis kebu iki orang pancing kalah pancing ini. Bos, ngatasi bolo iki.
ajar bolo ajar. Wah, itu aneh yo, kuat mau naik naik bolo, gede kita nih ki. Apa lo? Timbunan naik wi. Oh, ayo. Lo kok rosso yan? Ayo, semanut. Tak peka enggak usah marku kalah pancinge. Wah. Morning bolo ini. Ayo bolo. Apa iki bolo? Kok urung ketok iki? Ayo. Kok urung kuat ngetokne iki apa iki penampakane? Ayo. Ayo. Sepiro iki pak iki? Ayo. Ayo. Walah tongkol Yan. Coba di angkat lur. Ajar ya. Alhamdulillah sukses. Sukses. Oh, wes sembarang wes ditok nih iki. Iki nah rezekine bolo sing mang dipangan pokan dijoli iki. Bih, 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 bih. Bih. Oke. Oke bolo, akhire wow, antep pintere kena anune bolo. Udunge bolo. Yes. Terima kasih. Kita uncal lagi, bro. Serak gemen-gemen iki lek gur para pancinge kalah ngene wis. Sawat nene sego mlayu lho lene wae yo. Serakok bring rokok iki ngarane. P. Nebra. Ayo pangan nih. Ayo. Ora saspen kuwan lho. Hilang lho iki. Wes koyo ngono klo. Wes aja geter, aja geter. Aja geter bolo. Dalem bolo. Aja geter. Wes koyo ngono lho. Sebelahe koyo ning grogi bolo le, kono. Trek kabeh kaya ngene. Ucul. Beh. Ucul-ucul nih ya sih tak. Kaya ngono ora leren trek dulu. Ora leren. Gal tongkol. Dari ini. Naik wis mbuh kaya iki mang. Mubal, mubal. Awas PMU, PMU, PMU.
Wes. Kena pora to iki. Ki piye to iki? Oh, wes trek neh bolo. Piuh. Poan sak. Mpuh, popoan. Anu, tongkol bolo. Wes. Edian sak. Anu, wes. Ajar langsung dunggah neh bolo. Wes. Oi. Gasakan. Gas. Aduh. Gas. Yo, kita bahasanmu yo. Jon bolo edian. Saenek wong setrek bolo. Iki lho bahasanmu lho. Wes sak enake setrek bolo sak ngulon sak ngetan kaya ngono lho sapa ora grogi kaya ngono lho Dron. Dron. Ngono kae lho. Ajar kulo. Weh ngajar iwak iki wedan wong-wong iki hari ini. Apa iki Pak Kasan apa lho? Aduh. Eh. Coba PP. PP. Dron. Kae tanitan nganu. Wah. Ya ngono sene wong setrek iki lho. Pi pi pi. Grogi. Wong turu kudu digugah langsung kere setrek kowe demenan. Ha. Wong turu roro kon ngentas iwak ya iki ki mang to. Aja tumon iki to wong turu kon ngentas iwak. Ha. Wong turu kon ngentas iwak. Ya, Gus. Yo koyo ngono lho geger perayaan. Gonen ngetane, Gus. Gonen ngetan, Gus. Wah. Ngetan. Gentenan, eh. Gentenan. Kae, enggak kabeh ya. Ayo ndi, Mas Kono, ndi, ndi. Wes, ndang Gus. Wes turu digugah sekon ngentas iwak. Sak ngono kene. Piye ho? Senak oleh nyautene ping mbuh kok ya ora nyalon nyantol. Tak karep mletik. Ayo, nangis neh bolo. Ayo. Seto. Ayo minggir. Minggir, iwake minggir. Ning ndi iki kamu? Namu ketot, Bra? Ketot ta namu, oleh ngene iki. Nah. Ajar polo iki sembuh kok geger. Poki yo tero-tero yen beh arepe. Ngopo-ngopi ra sida polo niki. Wes. Ajar terus polo iki. Kok geger iki mang. Santai polo gak kena dipaksa nanti. Biar cawir. Royo rasa kok. Mari ke yo iwak urip lho. Are dipeksa-peksa yo rasa. Namu cedek iki. Eh? Wis cedek. Angkatan eno, Ibang. Ibang sambitan. Diangkat ngan lur. Loro no. Ya. Es.
Loh, alat berat kok opo kur. Anu ae. Es, gantian saya bolo. Gantian saya bolo. Wah. Enak nganune. Es, kalau iwae. Ketok-ketok lah. Wah. Santai. Banyune gede bolo. Banyune gede. Banyune gede. Banyune gede. Banyune kok gede kok ya etes men to. Wah malah kruwono e. Wes ajar bolo. Wes bismillah. Bismillah. Kilopri. Sing tak tawane palasan kowe iki ngentas ni ora kena ditung iki. Lho to. Ngene wani ora ceklek kok. Bolo penampakan iwak iki koyo ngene sebelasah e. Ono, koyo ono lho. Tak dudu ijan iwak tok koyo iwak ora kangge lho. Koyo ngono lho, sak rono-rono iki. Yo. Belasah sapa sing ora milik koyo ngono. Koyo ngono iki lho. Iwak padha ora kangge lho. Kalau sak rono bolo. Woi. Jan wis iwak tok pokoke yen. Dhisik dulur. Ben rusak oleh strike nah. Cilawe. Sayur lompong sayur lawi wak ing ngarepe yen kula kira ngerokot. Oke, mulai beraksi lagi bolo. Ki lo. Ayo ajar. Cedekno tak gocekne palasane. Ngene-ngene, Teng. Telu muncul lagi cik cik kalem mbak era kena dengan oke mas eh strek mas eh ki mas eh oh kok rusak tapi ki ngajar mas eh rusak lagi kita aneh apa yo apa yo apa yo apa yo iki oh eh waduh bolok ki lah ikan kepala. Aduh. Titi-titi es. Iki neh kena neh. Iki piye?
mangan nih, mangan nih, gak muncul bolo. Wes kene, ses. Trek banyu nih gede bolo, gak kena di proso bolo. Nyantai bolo. Iya nih wae. Wes, wes. Montre banyu gare roso iki. Banyu le. Mangkat e. Oke. Dari anune, dari bodo anune. Kumpul ngumpul kabeh. Diangkat e. Ada bonan tuh. Langsung wes, oke, ger bola. Alhamdulillah. Akhirnya naik lagi bolo. Ini peng-penge. Wes dajar nelek musuh iki kan. Yes, alhamdulillah bolo panen hari ini. Ye, bolo-bolo iki padha iso nggo bali iwak ora kaya ngono iki. Blasah kaya ngono. Kok panen ya. Heeh. Golek tulang tukang pikul jerene. Kaya ngene iki lho. Kaya ngene iki lho. Kaya ngene iki lho. Pikurung sak ruwono rono iki. Pikurung sing delik-delik daerah kene barang bolo lho. Kaya ngono, kaya ngono. Sak ruwono rono kalau-kalau kaya iwak sak ruwono rono lebih kaya ora kangge lho. Ye iki. Tengiri ini lekas mangan bolo, kayak tengiri bolo. Alukan lagi, kita lagi begini asal dari mana? Ah, banyak tengiri ini. Tengiri bolo sebelah kiri ya, tengiri bolo. Yes, merah oke, yes. Barakuda bolo, ternyata bukan tengiri, barakuda. Oh my god. Siapa? Muncul. Duh, belum beruntung, belum rezeki. Cari lagi. Terkena bolo. Good. Gopel-gopel bolo. Oh, strike nih bolo. Oh, ajar nih bolo. Numpang. Wes, campur arus kaya iwak gede. Pokoknya. Segini gitu. Wes, kangen strike ya langsung ada sambaran lagi bolo. Ayo, sing manut. Oh, rasa ngalem iwak sing kasar. Nendang tak inggir nih kene satu pangi ya eh lo iwak yang ngateng gandul gandul lo apa nih ya ekornya tak gepel gepel saya wasak goni ngitan
Wes, golek sing aman, Dek. Wes iki jelas wae semua iki. Heeh. Semono apa ora, Dek? Aduh, nek guru nang buntut yo minone. Iya lho, ketau. Heeh. Lah iki guru nang buntut timbokna pri? Guru nang buntut tok, Bih. Guru nang buntut tuwi iki timbokna artap. Wih. Se. Yes. Yo yo, siap iki pe gedhi saman iki. Tapi pojok ngantek dimuncel nih lho bolo. Ya tambahan skor bolo. Poin lho bolo. Oh, jangan nyantol iki piye to bolo, ora rezeki sing ngene iki lho. Neng buntut bolo, tambahan poli poin neh lu bolo, eleh gur, jangan gur buntut gur gawing kau yang ini ki, eleh orang mancep baik gur gubat, tes rezeki sini lu bolo, gur gubat pokoknya, pelayan aku kuat melayu, ntar buntut gur gubat tak. Edan etan koyo ngono lho perayaan. Perayaan Mas e, piro kae? Setan perayaan bolo kaya ngono lho. Dilan, yo. Iwak kok kaya ngono iki piye to kowe? Iki sing urung dintas piro kuwi? Sing urung dintas piro ae kuwi? Yo Gus, kenekno lho Gus. Aja dicul-culne ae lho. Wah, iki piro to iki? Ya, netan kaya ngono geger. Tinggal leren wis kaya geger kaya ngono piyo. Lah ini yang gerombol kita nih. Oh, wes satu persatu naik bolo. Satu demi satu sudah naik. Tinggal ngiyup nes geger aroh. Sukses nih bolo kayak sukses nih kayak. Kalau kau ngono liwak masih. Berikutnya semakin sore semakin galak babon bolo. Iya nah. Terus proses menaikkan lagi ini bolo. Wes to iwak lek mubal kaya sekarang koneng blumbang.
sukses bolo, sukses nasional. Oke bolo, hari ini karena waktu sore wis suwape iki sar balik iki, lho nembe iwak mleasa kaya ora kangge iki. Iki neh iwak kaya ngene iki neh tak dudohi, lho iwak ana wis pokoke iki iki padha sing arep berkemas mau pulang ini. Iwak mleasa sak rowon bolo iki. Oke, terima kasih, sampai ketemu di waktu bolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sudah mau berkemas mau pulang nih semuanya.